Acara ingkang salajengipun inggih punika sambutan-sambutan. Sambutan ingkang sepindah inggih punika sambutan saking Nadir Masjid Baitul Huda Kiai Asrori. Dumateng panjenenganipun Kiai Asrori wekdal saha panggenan kawula sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim Subhanalladzi asra bi 'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basyir. Amma ba'd, hadratul muhtaramin, dumateng para alim, para kiai, para sesepuh pinasepuh ingkang kula mulyakaken. Wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Ahmad Marzuki dari Jepara ingkang tansah kula mulyakaken lan ingkang kita tunggu-tunggu mauidhoh hasanahipun. Dumateng panjenenganipun Bapak Haji Didik selaku petinggi Desa Mayong Lor ingkang tansah kula mulyakaken. Dumateng para bapak, para ibu hadirin wal hadirat sedaya ingkang tansah kula mulyakaken. Pertama-tama semoga kita sami nglahiraken rasa syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Biqolina alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah. Bila pun apa ngantos wonten wekdal menika kita sedaya tasih pinaringan pinten-pinten kenikmatan. Nikmat ingkang arupi iman Islam lan nikmat ingkang arupi sehat wal afiat. Sungguh kanthi pinten-pinten nikmat ingkang saben dipun curahaken dumateng kita sedaya alhamdulillah kita sedaya saged nderek ngrawuhi pengawasan dalam rangka memperingati Isra Mi'rajipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi pertemuan menika saged beto pinten-pinten kemanfaatan, beto pinten-pinten kemaslahatan, beto pinten-pinten keberkahan baik wonten ing donyanipun langkung-langkung wonten ing akhiratipun. Ingkang kaping kalihipun rahmatullah salam semoga kita sanjungaken dumateng Nabi Agung, Nabi Besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nunjukaken dumateng kita sedaya jalan ingkang lurus, jalan ingkang dipun ridhoi dening Allah lan ingkang kita tunggu-tunggu syafaatipun menjang dinten kiamah ingkang arupi syafaatul ummah. Dumateng para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken wonten ing mriki kawula mewakili saking jajaran pengurus Masjid Baitul Huda boten badhe matur ingkang begitu panjang lebar, namung sepindah kalau ngucapaken marhaban ahlan wa sahlan bihudurikum. Selamat datang atas rawuhipun panjenengan sedaya. Mugi-mugi rawuh kita saking dalem dumugi hada majlis menika leres-leres dipun catat dening Allah dados tunggalipun amal ingkang solih. Amal ingkang sae ingkang saged kita nikmati benjang wonten dinten kiamah. Ingkang kaping kalimun kawula mewakili saking pengurus maturun sanget dumateng para bapak, para ibu ingkang sampun nderek bantu baik menika berupa harta benda naipun, tenaganipun, fikiranipun kangge nyengkuyung wontenipun kegiatan pengawasan dalem menika. Kawula mewakili saking pengurus mboten saged bales kasayana panjenengan sedaya namung saged ndongaaken mugi-mugi amal saya panjenengan sedaya dipun balas dening Allah balasan ingkang berlipat ganda kanthi iringan jazakumullah khairul jaza jazakumullah khairan katsira.
Para rawuh sedaya ingkang kula mulyakaken. Mugi-mugi kanthi berkahipun. Agenipun kita ngawontenaken pengaosan dalem menika Masjid Baitul Huda semakin berkah, semakin tambah jamaahipun. Lan mugi-mugi kita sedaya tetap dalam keadaan istiqomah agenipun kita ngibadah. Tetap istiqomah agenipun kita nglampahi salat lima waktu. Sebab ningali daipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna awwalu ma yungduru fihi min amalil abdi yaumal qiyamah as-shalah. Fa in wujidat tamat qubilat minhu wasa'iru amalihi wa in wujidat naqisat ruddat alaihi wa amalihi. Ingkang artosipun pertama kali benjang wonten dinten kiamat ingkang dipun mintai pertanggungjawaban inggih menika masalah salatipun. Menawi salat kala wukuk leres-leres kanthi sampurna artosipun tepat lima waktu dijalankan semua, maka besar kemungkinan salat kuwut akan diterima dening Allah lan semua amal yang lain juga akan diterima oleh Allah. Tapi sebaliknya, kalau sholat tadi ini kurang, artinya kadang sholat kadang tidak atau sama sekali tidak menjalankan sholat, maka sholatnya tidak akan diterima dan besar kemungkinan amal yang lain ini tidak akan diterima oleh Allah. Dan malih daripun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-shalatu imaduddin. Faqon aqama faman aqamaha faqad aqamaddin. Wa man tarakaha faqad hadamaddin. Dados salat menika dados tiang nipun agama. Lah sinten kemawon tiang ingkang pun mendirikan salat berarti tiang kalawau mendirikan agama. Tapi menawi tiang kalawau ninggalake salat berarti tiang kalawau akan merubuhkan agama. Para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, kawula mewakili jajaran saking pengurus nyuwun gungipun pangapunten. Mbok menawi selama pengaosan dalem menika wonten kekiranganipun saking hal punapa kemawon, kawula mewakili saking pengurus nyuwun gungipun pangapunten saking kawula. Kawula cekapi wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.